Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rayu, rayu, rayu. Ketemu dengan Mbak Petruk dari Paguyuban Mocopat Trisno Budoyo, Wagir, Kabupaten Malang. Pada kesempatan hari ini akan melanjutkan tentang serat atau serat ulang reh Pupuh Kinanti podo 8 sampai 16. Bagaimana Pupuh Kinanti? Pada Pupuh Kinanti ini kita dituntun untuk menjadi seorang yang lantip, berkemauan keras, dan menjalankan laku demi kebaikan diri sekaligus orang lain. Menjadi lantip adalah keseimbangan dan keselarasan, membuat senang, bersikap hangat, bersahabat, dan mengayomi, namun terhadap diri sendiri seringkali lalai. Begitu pula sebaliknya. Bersikap terlalu mementingkan diri sendiri atau egois, sehingga lalai berbuat baik kepada orang lain. Untuk lebih jelasnya, saya perkenalkan samping kanan saya sesepuh dari Trisno Budoyo, Rayu Mbah. Rayu. Mbah Nyoto. Iya. Untuk yang di sebelahnya adalah Kadang Sutrisno, Mbah Jirjo, Rikmo, Rayu, Mbah Jirjo. Langsung untuk Mbah Nyoto, monggo. Nggih, matur nuwun. Yen wong anom-anom iku kang kanggo ing mosok iki andhap asor kang den simpar umbak gumunggung ing diri obral umuk kang den gulang gumentus lawan kumaki sapa sira sapa ingsun angalunyat sarta endir iku wewatone uga nom-noman adoh wong becik emoh angrungu carita ala miwah becik carita panwus kalaku panggawe lan becik pindah bener lawan ora kalebu jero cerita iki mulane aran carita
kabeh den kawruhi mulane wong anom iku becik kang ataberi jejagongan lan wong tuwa ingkang sugih kocah ugi kocah iku warna-warna ana ala ana becik ingkang becik kocahipun sira anggawa kang pasti ingkang ala singgah ana aja sira anglakoni lan den awas wong akocah iya ing masa puniki akeh wong kang sugih kuwus nanging den sampar pakole amung badaning priyangga kang den pakolehken ugi panas tene kang den umbar nora nganggo sawetawis aja ana wong kang bisa ngemungno ingsun pribadi aja ana kang amemoto angrasa pinter pribadi iku setan nunjang tan pantes dipun pareki sikakno den kaya asu yen wong kang mangkono ugi Kahwen open ora layak yen sira sandingan linggih nora urung ketularan becik sing kirana ugi Pomo-pomo wekas ingsun mringkang maca layang iki
lahir batin den estono saunine layang iki